Nyaten Mbah niki kula geser terkait kali racun. Nggih. Nggih ten gene Sabtu Dharma niku kan wonten tataran racun nggih. Nggih. Racun niku pripun, Mbah? Racun niku tegesipun kendhane mati sak jroning urip. Dados si sujud niku nek pun mbegi. Wari petas teges tumindak suci asalipun sebagian ageng alit karyaning pangrangsang indriya grana. Indriya grana namung purun nampi sinaring Allah kemawon utawi sedaya hawa ingkang suci lan resik liripun. Menawi wonten hawa utawi ambet ingkang awon, grana boten purun nampi amargi grana sampun waskita. Pramila bilih manungsa badhe kepingin waskita sageta indriya tiga kala wau tumindak kados dening indriya grana. Nggih, ngapunten, Mbah. Nggih. Kersane saged waskita wau kedah pripun, Mbah? Kita saged napa kados tumindake indriya grana. Tumindake indriya grana. Grana kan sampun waskita. Dadi semerap ambet piyambake kan boten enak pamit kan boten purun nampi nek boten kasake. Abet ingkang saya tahu saking Allah ingkang mau so. Jadi kata tutup, gitu. Kata telinga, ripa, jolo wau kan. Tu minta ingkang tasi kirang, kata Indriya Grana. Benten ngale Indriya Grana dah wau. Kata saya. Terus ni ke Mbak? Perlambangi Sabto Dharma ni kan Semar, Mbah. Nggih. Nah, Semar niku pripun, Mbah? Maksude niku, Mbah. Saged dijelasaken, Mbah? Sejatine Semar niku sinten? Semar niku nggih. Sejatine nggih. Yang Maha Suci. Dados Semar niku sing saged sesambungan kali Allah ing masa nggih Semar niku. Semar niku nggih. Cara ana nggih jas rohani kita. Rohani. Kita disebut rohani. Ramila mriki wonten senajan to ora tanpa rupa tapi luhur budine. Berarti perlambange raga niki, Mbah nggih, Semar niku. Mboten lanang, mboten wedok. Mboten lanang, mboten wedok, Semar. Ya, tapi kene napa Mbah niku wetenge kok ageng niku di kok digambarakan nageng niku perute niku. Niki mriki wonten gambar bunderan isi ingkang dadose ageng alitipun bunderan punika anedhaken ageng alitipun sifat ingkang sekawan kala wau. Ingkang dipun gadahi dening manungsa pramila manungsa kedah saged bedak-bedakaken dumateng sedaya karsa lan tumindak pundi ingkang kagolong wonten wari cemeng abrit jene lan petak. Gambar bunderan ing tengah-tengah warni petak katutup gambar Semar ugi nyane pakaken bolonganing bun-buning manungsa dados babang kita punika sanga
kados kasebab ing nginggil lembar gangsal 10 tunituk utawi budak simpet gambar bunderan utawi umbun-umbun petak nganepakaken manggenipun nur petak cahya utawi nur petak inggih gawa suci utawi yang maha suci ingkang saged sesambungan kalian yang maha kuasa mila bilih kita sujud ngakao yang maha suci sujud yang maha kuasa liripun manggelengaken raos ing umbun-umbunan ngantos mujudaken nur petak Nyaten Mbah niki kula geser terkait kali racut. Nggih. Nggih ten gene Sabtu Dharma niku kan wonten tataran racut nggih. Nggih. Racut niku pripun, Mbah? Racut niku tegesipun kidane mati sak jroning urip. Dados si sujud iku nek pun dugi tataran tataran racut. Nggih. Niku kedaya saged sesambungan dumateng ngarsane pun alangkang moho so ikan saged sesambungan itu namun yang moho suci kita jadi rohani kita sing saged sesambungan dumateng ngarsane pun alangkang moho jadi estu-estu kita niki ngelampai sujud saged kolowau ingkang kolowau seakan manggileng ingkang raos kolowau kena jarani mati yang jeluni murid biarang terus sih racun ni aku medali sukmo saking rogo ni aku nggih. Nggih. Oh. Medali racun medal bun-bun dan sakit ingkang sakit sambungan. Terus sih ingkang namine rohani itu berubah. Pramilo pilih tembe kulo pame binjang pun katibalan batang ngarsane pun ala yang poso dados rokani wangsul dateng asalipun malih dateng yang mau poso tan sentralipun jasmani asal saking sadarine bumi wangsul dateng bumi malih niku nek pun estu-estu ketampi dumateng asalipun alam yang mau poso wonten alam nopo alam langgeng atase alam langgeng kata alam ning asane kasuwargan jadi atase nek pun mriko nek ajenge bali niku wis mboten purun wis bali nang asal usule malih ten pundi Mbah niku menen katane pun ala yang mung asale sinar tayo nggih bali nang gone sinar tayo malih niku nek menurut tataran kerokan yang sabar dharma nggih pramila kening darani belajar mati sak jroning urip dados sedoyo niki istilah kan belajar. Nggih, sedoyo belajar nggih. Belajar. Manungsa apa sae nggih belajar. Pantrose racun niku saged didamel pengobatan nggih saged Mbah Trose. Misale wonten tiyang sakit nggih diobati saking lelaku racun Trose niku, raga sukma niku. Lah niku leres napa mboten? Nek temriki niku mboten. Nah, pahami usadani tiyang sakit nggih. Nggih. Nek dateng tataran krokane Sabda Dharma niku. Nek sene warga nyuwun dumateng atane pun ala yang mangkoso nek sedaya-sedu. Niku kan diparingi kawaskitaan. Daya niku warga Sabda Dharma iku nek jenenge sedaya-sedu lan sing diparingi pangusadan. Pramila kala wau wonten ginanipun sujud niku kangge ngirangi bibit-bibit penyakit, kangge ngirangi pendamelan angkara terus ngantepaken akal pikir. Nggih. Dados nek kita diparingi sejatosipun manusia kan boten saged ndamel warasé, Pak. Nggih. Ya, sedaya kan nggih Gusti Allah. Gusti Allah kan. Wong dokter mawon nggih. Ya wong gawe paring warasan tuwuh dateng
Gusti Allah. Jika buatan manusia ini buatan naik kerokanan sabtu dharma buatan wonten cetak gun berang buatan wonten. Namun sujud nyuwun banteng atan kuan Allah yang mau kuasa. Nah jadi sergap sujud itu pun kita ayomi. Paringi seger kewarasan esu-esu ngelampai leres. Nopo yang akan dikerso akan wonten ing bubu war bubu. Nah terus racun niku sedaya tiyang saged nglampahi napa hanya orang tertentu mbah? Nah menurut mriki sedaya saged. Nah sedaya sedaya saged. Sing warga mriki niki nggih. Sapa tarung mriki niku? Niku dereng saged masani kula neh. Masya warga mriki katakan tiyang niku dereng saged sujud, dereng saged itu, bukan kau bukan saged, dereng saged sujud, nopo engkang dikersakan Allah engkang mau poso kalau mau, nah sasi sujud, rogo, gak paham terus sujud, buat dereng saged racun, racun itu katanya itu, niku menggelar raus kalau mau menang kelas, bukan mikir rekoi ki. Iku sakit sambungan, iku sakit racun. Seketah bening, ya. Gih. Pulau kata emong mau dengar nggak tuh pikiran marek-marek, pun bisa kan. Gih dah. Gih, buatan sambung nih. Buatan sambung. Nah, terus iku lo buatan sakit mata nih kan tiap wargo jantan itu kadang kayak benten-benten, kadang lampai, gitu. Kirang, gih. Pulau piambak, kadang-kadang lama pulau piambak, gih kurang lah. Kadang kita sih jenenge kono nggih murka kasih bengkerengan nasib kono nggih sik dereng saged sujud ingkang dikersakaken kalih Gusti Allah kalih Allah kang mulya. Terus ngeten Mbah, nate kula angsal keterangan saking warga Sabto Dharma nggih. Terus tiyang misale arwahi penasaran nih lho Pak. Tiang sampun kapundhut niku saged disempurnakaken. Maksudnya disuwunaken kalih Gusti disempurnakaken ngoten. Nggih. Nah niku saged nemu mboten, Pak. Niku leres nggih, tapi nggih. Ngapunten nggih. Ngene ngali prilakune wonten ing alam donya men sedaya niku kantun kono. Umami lampahe kurang leres senengane nyuwun tetulungan roh-roh penasaran tawi takayul ngopo kewan kan kathah tiyang sing wonten niku nggih masya jenengan suwunaken upami kono nggih niku wae tapi ditampi mboten niki nggih dereng semerep dereng kawonan mboten nggih saged tiyang niku ngali nggih kadang-kadang tiyang niku sawai mboten purun ngapai goroh kali tiyang. Kadang-kadang kan dereng terapi ya, dereng ditompo kok nopo mani pun belajar nih begini. Istilahnya pun belajar mani tak dulu nih murid. Niku istilahnya kan coro sekolah yang nopo pun nunggu nih fakultas kematian. Jadi kadang-kadang pun ngelampai sujud mau di dereng kaget nyumurepi. Pokoknya ngali nek saged estu-estu sregep pami sujudipun sregep nderekaken napa niku sih gone penggalian terus sregep gone meringati tumut-tumule wayu satu suro napa niku dipun peringati warapi itu sujud wayu racun umur ini pun warapi itu simbol pribadi sos santi gitu. Ini ini nek kerso ngoten niku terus sujudi kue kelas saged kadang-kadang ngoten iki sering dipun tampi kalian alam so pramila nek wonten nek kerokan sabar dharma nek nyuwunaken kan dipun kadang-kadang wonten disubun sujudaken dipun suwunaken nggih disuwunaken papan panggenan
miturut dharma bakti ini wonten ing alam semesta. Ngeten, Mbak. Ten gene sabto dharma niku memandang hakikat kematian niku pripun, Mbak? Nek memahami hakikat kematian, Mbak. Pripun ten gene sabto dharma? Nek memahami hakikat kematian maksudnya kematian niku pripun? Melambang-lambang napa niku? Belayangi sukmo niku ten pundi mawon ngoten, Mbak? Oh, nggih. Nek miturut sabto dharma, nek dereng dipun tampi nggih ta sih, roh penasaran. Nek dereng dipun tampi kali alangkang bomboso, tapi nek pun ditampi pisuwanan iku dipun paringi papan panggenan sak mestine. Nggih ta. Nek miturut dharma baktine wonten ing alam donya sehingga diparingi pangan terus diparingi papan panggenan ingkang langgeng kanthi ayam tentrem di sisi Allah ingkang mangkuwasa sampun estu-estu niku dipun rampi kaliyan Allah pramila kadang warga wonten yang kapundhut kan mriki disuwunaken utawa disujudaken nggih manten-manten disuwunaken pangapura kesalahane nalika tasih kesang wonten ing alam donya mungkin diparingi pangapura sehingga sampun pasul dhateng alam langgeng. Nah terus ini kok, Mbak, sing roh penasaran wau niku mlebet ten pundi mawon, Mbak? Nah, roh penasaran nggih mestine dereng dipun rampi nggih tasih niku gamane tasih lampang dereng asal panggenan pramila wonten kadang-kadang sering ganggu roh-roh penasaran, jin setan, pribayangan, roh sesat kan kata istilahnya kan tasik urun kadang-kadang ganggu tiang berarti niku roh itu yang sing penasaran gitu. Roh penasaran niku roh penasaran mboten setan nggih mboten nek terus tiang umum kan niku setan terus ya Mbah asline nggih roh penasaran napa maneh roe niku nggih ngapunten tapi sing rumiyene kan senengane curang senengane karo kan dereng dipun tampi gala ya mau kan penasaran senengane kan godho kadang-kadang ana numpak sepeda motor iku dijorokno nggih kadang-kadang sing biasa dipanggeni kecelakaan nah, kecelakaan kan sering meniku nggih tetep sing ganggu berarti nggih roe sing niku korban kecelakaan niku nggih sing ganggu niku sing biasane ngatok-ngatok golek batur kadang-kadang ngoten nggih ngapunten kula piyambak nggih dereng nyuwun warepi tapi nek dawuh-dawuhipun tiyang sepah-pah rumiyin kan wonten kok kula nyuwun warepi piyambak nggih mae nggih kula diceritani nggih tamun cerita tapi nggih estu niku cerita tiyang nggih sampun Mbah Dirman matur sembah nuwun jang-jangane mugi-mugi dados manfaat kangge kita sedaya nggih nuwun kula akhiri rahayu nggih ngapunten sak derengipun kula nggih manungsa lumrah kathah kekirangan nggih